الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حكي عن الشيخ أحمد بن أبي الحواري أنه عاهد شيخه سليمان الداراني رضي الله عنه ألا يخالفه في شيء، فلما كان ذات يوم جاء وهو مشغول القلب فقال له يا أستاذ قد حمي التنور، فلم يكلمه فكرر عليه ذلك مرارا، فلما أكثر عليه قال له اذهب فادخل، فذهب من عنده ودخل في التنور. فلما كان بعد ساعة قال الشيخ أبو سليمان الحقوا أحمد فإنه عاهدني ألا يخالفني في شيء، فجاءوا إليه وأخرجوه من التنور ولم تضره النار. Saderengipun waos napa niki ngaji gedhi kula atas nami piyambak nek tak sengaja nek mboten keranten kita tasih wulan apa Syawal aturaken sugeng riyade nyuwun ngapunten wa kulli amin wa antum bi khair, mugi sedaya angsal barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Niki nerangaken bilih tiyang menika tenggene donya ngalam donya kala wingi dipun terangaken bilih wong niku kedah duwe guru, tiyang niku kedah duwe guru kados-kados wajib nggih nek guru napa mawon, amargi tiyang niku mboten roh jithoke dhewe, wong niku ora roh jithoke dhewe. Jadi supaya roh kesalahane dhewe, supaya roh awak dhewe nglakoni apik napa mboten iku kudu dituntun kalih guru. Mula seorang santri kalih gurune menika kudu duweni rasa sing amanah, kudu duweni rasa sing napa niku tulus ikhlas ngeladeni karo guru. Mriki dipun critakno Anis Syekh Ahmad bin Abi al-Hawari annahu ahada shaykhahu. Ana Syekh Ahmad iki piyambake niku janji karo gurune. Janjine piye? Allah yukhalifahu fi syai'in. Bahwa dia janji tidak akan pernah nulayani mbedani apa wae karo guru. Ora ngarah mbedani apa wae karo guru. Gurune ngidul milu ngidul, ngalor milu ngalor pokoke. Terkadang wong niku kathah wong manut karo kiai niku terkadang dipilih-pilih. Nek ngajine manut, ya ngajine manut. Tapi partene ora mah. Ya ta ora Iku jenenge melu ta ora iku Ya, wong jenenge amanna billahi wal yaumil akhir tubna ilallah batina wa dhahir. Jenenge iman iku ya zahir batin. Cangkeme iman, atine ya iman. Ono cangkem karo ati beda. Iku cara wong mikul, iku enteng-entengan. Jadi sing kiwa narik rono, sing tengen narik rono. Ora padha. Dadi iki ana siji murid janji karo guru, wis pokoke guru, pokoke saya tidak akan pernah nulayani apa wae sing jenengan perintah. Mergo syarat saya murid iku minimal umpama syarat saya wong golek ngilmu iku 100, sing 70 niku manut karo guru.
Umpama 100 iku syarate, sing 70 manut, sing 30% iku mung belajar saide. Mergo ngendikane Al-Qur'an wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kowe kapan atimu resik, ngilmune gurumu yo bakal gembrojok nggone atine murid. Iku koyo lha iki piyambake janji ora ngarah nulayani gurune. Siji mangsa piyambake sowan karo gurune. Dilalah gurune iki lagi masghulul qalbi. Apa iku masghulul qalbi? Lagi sumpek atine, lagi galau. Lagi bal ditukari bojone ora kaya ngono ya, lagi galau. Piyambake sowan karo gurune, dilalah gurune pas galau. Baran pas galau piyambake ngendikan santrine konduk. Ya Syekh, niki mpun kula urupno pawone. Gurune gak ngrespon blas. Oh lagi napa lagi dibaleni neh, bakar dibaleni neh. Mbah, napa pawone mpun kula urupake. Mbuh piye ceritane kok ana cerita ngono apa sadurunge iku piyambake kon bakar terong mbok kono apa gak ro nggih intine napa guru niki pawone mun kula urupno krana gurune sumpek ngomonge ya nglanyo wis nek wis mau urupno alung cemplunge kowe lak wis ngono langsung ngomongane kuwi kok ora sumpek sumpek mbok takoki wae iku ya wis nyemplung ae kesuwen. Akhirnya wong jenenge piyambake niku wis kadung janji karo gurune, ngetan-ngetan ngulon ya ngulon, kon nyemplung ya kaya ceritane sapa kae? Sapa Warbu Dara. Ketemu kon apa? Kon nyemplung nang gone segara. Segara apa jenenge mriki? Segara kok kawah piye lha iku? Oh gak kok kawah to dibuka. Iku lak Gatot Kaca iku. Oh, ora wong Jawa blas iki kata-kata. Kok nyemplung nang gone segara intine ngono. Nyemplung ora akhire nyemplung, bareng nyemplung kok ndelalah malah ketemu karo sapa? Dewa Ruci entuk ngelmu suci apa? Banyu bening sing di ibaratno banyu pawit roji. Banyu sing banget lah banyu bening iku bakal mok tampa nalika ora ana saidik wae atine santri bantah karo guru. Nggih, kon ngidul ngalor. Barang akhirnya kalau gue sumpah, wes nyemplung kesuwen. Akhirnya piyambak nyemplung. Barang santri ki nyemplung, kemudian beberapa waktu gurune eling. Loh, aku ki ngomong apa? Santri kok malah tak obong dhewe iku kepiye? Piyambak bener sadar. Barang piyambak niku sadar, jajal cung, tilih ana kae lho Ahmad iku jajal. Wong dene wis kadung janji ambek aku ora ngarah nulayani perintahku. Jajal delok wonge nyemplung tenan tau gak nang gone pawon. Tenan akhire piyambake nyemplanu dia santri liyane goleki piyambake niku dilalah piyambake niku tenan nyemplung nang gone pawon lho. Tapi alhamdulillah mboten kok ora kobong. Ora kobonge iku mergo apa? Mergo ndekne manut karo gurune, manut karo gurune minangka perintah Gusti Allah. Mangane tengene ngajeng niki dipun terangno, wong kok tulus ikhlas nglakoni perintah Allah, wong mau ibarate kaya pedange pangeran. Wong kok tulus ikhlas karo gurune nglakoni perintah gurune, wong mau padha karo apa pedange Gusti Allah. Masalah apa sing ora iso dipedhot karo pedange Gusti Allah? Kok trimo ora? Kok trimo sapi rada grik-grik jijalah. Benerno atimu.
obat bakal teko karepe dhewe lho ngono tandane kok. Kali rahmat ya tenang ae ora di sawah semeneng bener karo Gusti. Ya, luwih pedhange Gusti Allah kaya. Nggih, niku salah siji cerita. Lah, alamate wong niku seneng karo Allah tenan, tulus karo Allah tenan. Nalika piyambake niku eling pangeran. Wong kok tulus tenan karo pangeran. Iku gambarane yang ngene, wong tulus karo gurune. Bojo wedok tulus karo wong lanane. Santri tulus karo gurune padha wae. Gambarane wong kok tulus tenan karo Gusti Allah, nalika piyambake iku eling Allah, piyambake niku iftakhara, gagah. Apa ngerasa gagah. Alika awakmu eling pangeran, iku ngerasa gagah. Maksudnya gagah nang kene ora kok sombong mboten. Piye sampean niku ngerasa aku diwehi eling karo Gusti Allah, krana diwehi nikmat karo Gusti Allah ing atase aku sing kakean dosa, kok isih duwe rahmat Allah eling karo Gusti Allah. Ora kok malah wah eling awake dhewe ora. Nalika piyambake niku eling Allah. Nalika bojo wedok eling bojo lanang iftakhara, gagah. Dia merasa gagah. Ing atase aku bojo wedok sing bendina mbantah bojo lanang kaya bojoku lho bojoku. Wong ngene lek kuwi. Tapi nek pas eling nang njaba tetep dibela. Merasa napa membela bojo. Jajal kowe ngomong karo bojoku elek-elek aku, ora diteladung kowe. Ya, senajan ini bendina kok ayo mbantah, ayo ya ta ya. Jadi kan iftakhar, dia merasa gagah. Gagah ora krana sombong ora, ning krana piyambake iku ngrasa ing atase aku sing kakean dosa, kok isih ditrah pangeran iso eling karo Gusti ing atase bojo wedok sing bendina bantah kok isih diwehi eling karo bojo lanang. Iku luar biasa. Dadi wong nek wong wedok nek jane nek gelem eling karo bojo lanang, menawa ya ora patek COD ya. Ya, iki. Padha karo sampean, wong nek sering eling karo Allah, mesti gak nglakoni maksiat. Bojo wedok kapan eling karo merasa bangga dengan suaminya. TikTok lah lho, TikTok nek nawarno sing apik-apik lah. Lah ora ngarah SEO. Mendina kok assalamualaikum, selamat siang kok SEO. Iku ketoke ora tau metu, tapi bendina SEO. Yesus. Dadi iki maknane apa? Bojo sing ora patek merasa bangga dengan suami. Ya tobat ibu ya. Ya. Jadi nalika idza zakarallah iftakhar. Nalika wong ku apik tenan karo Allah alamate nalika dene eling iftakhar. Ngrasa napa gagah ning ora sombong. Dadi wong apik lak ngono kuwi. Piyambake nalika nglakoni apik, piyambake bali eling Gusti Allah. Alhamdulillah ing atase aku isih ditrah karo Gusti Allah nglakoni keapian. Semono uga nalika dene nglakoni keapian tidak pernah merasa baik dengan orang lain. Iku jenenge wong sing apik tenan karo Gusti Allah. Hukiya an ba'dil masaya annahu kharaja yauman huwa wa talamidhuhu ila sayfil bahri fatawaddu'a summa qala lahum inni ra'aitu an na'bul bahra wa yamsi fihi faqal inna nakhafu an naghraq faqala qulu kullukum ya syekh. Jadi diceritano ana kiai ngajak muride nang pinggir segara, ana kiai ngajak santrine nang gone pinggir segara. Barang pinggir segara fatawaddu asumma qala lahum kon wudu. Terus dikandani murid-murid, "Cung, saiki uga awakmu mlaku nyebrang
roh tanpa kapal. Saiki uga awakmu nyebrang segara tanpa kapal. Santri-santri nek kondo, ya Syekh, pripun niki awak dhewe niki wedi nek ambles. Awak dhewe niku wedi nek ambles guru. Wis ngene ae, kowe nek wedi ambles cukup nyebut aku. Ngomong ngono, cukup nyebut aku. Dadi ngucape ora bismillah. Cara upamane jenenge rahmat yo birahmatin ya ngono ya. Kelawan jenenge roh ora bismillah ora namane Gusti Allah ning jenenge gurune. Kelawan barokahe guruku aku nyebrang segara. Jadi sekian banyak murid semuanya nyebut gurune, kabeh nyebut gurune. Kanthi gurune kula badhe nyebrang nggone segara. Ana siji murid sing nganggo nafsu. Siji murid nganggo nafsu. Mosok guruku kita wis bento ta piye? Ana bismillah kok diganti jenenge guru. Mestine nyebut asma Allah, iki malah nyebut asmane guru. Iki kaya rada murtad guruku iki. Akhire siji murid iki gak ngucapno gurune. Santri-santri sing nggawa sing nyebut gurune iki selamat kabeh, iso munggah nang segara kabeh. Sing siji sing nyebut Gusti Allah lho, malah nyebut bismillah, malah ambles lha kok aneh. Sing nyebut Allah malah ambles. Bareng piyambake ambles tulung-tulung, barang tulung-tulung, gurune kandha ya le cung, kowe wis tak kandhani nyebut aku. Aja nyebut pangeran. Kowe iku urung wayahe eling karo Gusti Allah. Elingmu iku kudu lewat aku lagi Gusti Allah. Peh kowe iso nyebut pangeran, gurumu mau lewati. Akhire awakmu ambles nang gone segara. Setamene ngoten akhire piyambake tobat, barang tobat akhire piyambake iso apa jenenge mlaku nang segara tanpa Jadi maknane ngendikane Al-Qur'an wabtagul wasilah. Awak dhewe iku kudu duwe wasilah mara nggone Gusti Allah. Kadang nang desa wong ape tok nggone Gusti Allah lewat manakib, lewat ngaji, lewat berjanjian manakib wae ora trimo siji. Ana manakib Syekh Qadir Jailani, ana manakib Basa Zili, ana manakib Sayyidah Khadijah. Kabeh iku kenek dienggo wasilah ndonga nggone Gusti Allah. Lan iku nuduhno bahwa senajan piye-piye lah awak dhewe iso ngaji, awak dhewe iso wiridan, aja ngrasa luwih dhuwur timbang guru. Mergo manut karo guru iku nggawa keselamatan dhewe. Manut karo gurune nggawa keselamatan dhewe sing awak dhewe gak iso nebak. Sing mestine kobong malah ora kobong, sing mestine ambles malah ora ambles. Kula niku gadah kenalan tiyang Demak, riyen teng kene Papua. Cerita sithik kene nggih teng Papua. Piyambake niku manggen teng kene pedalaman. Tenggeken kene kula dugi piyambake niku antara 200 kilo. Iku nek ngojek biasane regane 1 juta. Bingung ta aku ya, agar ngojek 1 juta, kadang 2 juta. Ngojek kok ngene sentani sampai tok ngene niku. Piyambake niku tenggene mriku delalah karo Gusti Allah diwehi rezeki sing berlimpah. Saking berlimpahe piyambake niku gadahi bojo ape nglairno. Iku ora trima nyewa apa mobil truk ngene Amrin, ora gak truk, helikopter. Iki tenan tenan. Saking wonge duwe pirang banyak zaman semono mobil itu ya ana. Tapi kurang cepet, isih luwih cepet helikopter. Akhirnya piyambake iku apa jenenge nyewa helikopter. Wis. Lah aku rono kira-kira 2002. Kepake kula niku 2006 apa 2004. 2004 menawi. Piyambake niku cerita
Jebule niku dagangane iku rusak kabeh. Duwe ora duwe, utange pirang? Padahal biyen iku miliarder. Biyen miliarder. Akhirnya piyambake dolan ngene kula ngopi-ngopi biasa, wong nek wis bingung ya akhirnya ngopang. Dilalah sing dijak ngopi kok bingung karepe Dik. Ya, kula eling. Aku kok ngene pripun iki? Mbah aku dhewe yo gak roh. Aku yo ora iso jawab. Tapi kula akhirnya ngeten, jajal awakmu eling-eling. Biyen tau nglakoni donga apa gurumu sing mok lalekno, ana ta ora? Biyen awakmu tau diwiridan gurumu terus mok lalekno, eling-eling. Aku gak nuduh awakmu jajal eling dhewe, eling-eling dhewe. Sebab panjang piyambake niku mulai wis ngerasa sugih iku mau wis kondang, wiridane kabeh sing ngombe satu pun ora ono sing dilakoni. Kok sitok gak ono dilakoni. Sibuk golek jebule ninggalno apa sing didhawuhna gurune, ndadekno rezekine ser. Jebule ngono. Ya mbek akhire piyambake niku bareng rada eling sithik-sithik, akhire manakib sing kok gurune diwaca maneh, wiridan sing kok gurune diwaca maneh. Dilalah ora suwe antara 2 tahun, kok suwi temen Mas yo, antara 2 tahun piyambake mun balik maneh ketata uripe sugih. Lah saiki wong wis mati. Yo saiki wong wis mati tenan iki. Kula gadah kok tenan iki Bapak. Dadi maknane apa-apa sing ana hubungane karo kiaimu aja sampe mok tinggalno. Mergo iku nggawa apa dhewe. Semono kok apa wae sing mok lakone karo gurumu iku mesti nggawa barokah dhewe sing barokah mau tanpa mok nyono, tanpa mok itung nganggo kalkulator. Sing mestine kobong malah ora kobong, sing mestine tenggelam malah ora tenggelam. Akeh crita ngono iku. Nang gara-gara eling gurune selak disameno pirang. Ya kaya ngene iki kula ngaji jane ora patek iso. Ndek mau kok ngene omah, pokoke Mbah Mun tak Fatihah gebut ngono ayo kok. Nyatane ya dirungokno wong ngaji nggih. Piye pun saya aku ora ya. Dadi mane ora nggawa kemulyaane dhewe, ning nggawa kemulyaane gurune Al-Fatihah. A'udzu billahi